Mulane saiki dilatih jogeman kultus, jogeman ngrusak. Niku saiki sengkutus mitos. Sampeyan Islam ora ono iki piye? Sampeyan Islam ora ono iki piye? Cara aku tambah apik. Ora ono diganggu, ora ono. Oh, tambah apik ora ono sing apa? Lah nek ngene bener misale Mustofa ngelem sampeyan ora ono Gus Bak, ora ono gentine. Lha pancen gak mesti ito ora ono gentine. Tapi sing ngurus Islam tetep ana, Pak. Ya sing ngurus Islam tetep. Mulane Sayyidina Umar ketika didhawuhi oleh mereka-mereka yang seneng, ya Amirul Mukminin istakhlif. Mbok jenengan nunjuk sinten penggantine jenengan ben jelas urusan Islam ben ana sing nguru. Jawabe Umar napa? Aku iku nak diarani pengganti, ya ora pengganti. Wong sing tak genteni luwih apik. Iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selawase pengganti beliau ora ngarah ana. Wong Nabi itu orang terbaik. Sak top-tope wong genteni Nabi tetep ra iso. Wong Nabi manusa sing sempurna. Mulane ketika era Umar istilah Khalifatur Rasulullah dihapuskan. Abu Bakar itu gelare Khalifatur Rasulullah. Era Umar disebut Amirul Mukminin. Mergo dekne duwe ide Rasulullah enggak pernah tergantikan. Lah Abu Bakar wong lugu daran pengganti yang menengae. Ora kok beliau GR pengganti Rasulullah nggih boten aja wong lugu. Abu Bakar wong napa? Kayak misalnya Mustafa alam soleh yang menengae ora protes. Ora kok krana ngaku soleh, pancen wong lugu menengae daran. Mulane wali-wali dhisik uraan-uraan masalah besarnya uraan-uraan. Nek sampe ana riwayat kono lho suruh laut. Maca napa ya, Syekh? Ya maca ya Hanafi tak sapa. Soale maca. Mane riwayat sing aneh-aneh ya. Nek sing maca ya Hanafi selamat, sing maca ya Allah dalam. Akhirnya takok. Guru, kula wiridan ngeten malah bener. Kuwi nyebut Allah langsung gak level e, keliru pikiran. Dadi nek nyebut Allah lewat aku. Oh, maksudnya itu sebetulnya itu hanya guyonan-guyonan basariah. Wong ngimani berlebihan itu guyonan-guyonan apa? Apa ada riwayat ngoten? Yen Mbah Khalil Bangkalan luwih kurang ajar meneh. Saking akeh sing njuk ditalkin Mbah Khalil. Dene nak nalkin marab buka kan kesuwen. Mergo sing ngantri njuk ditalkin beliau kah? Ana kok diparani tok mayite. Ya wis aku Mbah Khalil sibuk ape ning takziah kene ya pokoke ngomong takoki malaikat muni Mbah Khalil, rombongane Mbah Khalil pokoke jawab ngono to. Ya tapi namane Mbah Khalil itu tersertifikat ning alam barzah. Jadi kena didol, paham kan apa? Namane bersertifikat. Sebetulnya itu basaria, itu memang begitu kalau wali itu memang guyonan-guyonan begitu itu khas orang-orang yang dalam bahasa ta'awuf disebut at-tadalli wa taraqi. Jadi wali itu ada ngalami masa taraqi naik ke atas, kemudian setelah di atas diturunkan lagi, namanya masa-masa tadalli. Dan masa tadalli ini dia harus ketok basaria. Ketok napa? Ya wong riwayat tenggene Kanjeng Nabi nak salat tahajud itu kemproh. Ora ngarah kiye saiki wani nglakoni. Riwayat hadis ini sahih lah, takokno sing ngaji-ngaji hadis. Mungkin tangan Kiai Musbah Kiai Fuad. Kiai Kanjeng Nabi nak tahajud itu sikile Aisyah niku nggone pas sujudan iki mboten riwayat. Aisyah turu terus tahajud pinggire. Jare Aisyah, "Fakana idza qoma Nabi pas ngadeg sikilku tak blojorno." Lah anak Nabi pas sujud sikilku tak plengkerno. Nggih mboten. Hadis iki sahih mboten? Sahih. Artinya betapa Nabi bisa memadukan unsur basariah, jenenge suami istri ya turu jejer. Pas eling Allah ya biasa salat. Artinya desainnya itu tidak desain swakral kayak Rubbaniyah, kayak pendeta-pendeta golek tempat sing sepi, swakral, pinggir segara, ora krungu suarane wong, terus usul. Terus napa? Sekali kumpul wong ora iso usul, kedede. Boleh pas ra kumpul ya ora usul padha wae. Wes aku saiki wiridan di Gunung Tidar apik ning kumpul wong terus padha ra usule, paham nggih? Nek wong sakniki niku nyepi golek kuburan yo ra usul, kumpul wong ya napa? Nah Nabi Muhammad boten enten pengaruh. Ketika pinggire Aisyah yang cantik, niku wayahe tahajud tetep tahajud. Justru itu ahli hadis sepakat betapa Nabi itu orang sing sangat dekat kepada Allah.
Gamane pinggire wong ayu semlohe menarik kok ditinggal tahajud. Wong rugen ra ayu wis tinggal keluar. Lha ternyata setelah kita ngerti nafsu malah kagum. Lho pinggire wong ayu kok ditinggal to? Rugen ora pati ayu, ora ditinggal salat. Lha nek ulama kok kula mati ra ono sing iso nerangno lho, paham ya? Malah lumpung rong mati tak terangno. Makanya ulama-ulama karena trauma peristiwa Nabi Isa nyifati Nabi ini sidik amanat tabligh fatona malah ditambahi al-a'rad al-basari. Wong nyifati Nabi ini kok malah kesane nyepelekno bahwa Nabi di unsur kemanusiaan. Mergo bar trauma ambek Nabi Isa yang dianggap sempurna malah meleset dianggap anake Gusti Allah. Nabi Muhammad gak umatnya malah kon yakin nak beliau duwe sisi al-a'rad al-basari. Tapi a'rad basari Nabi ora kaya kowe ngono to beda. Mulane kabeh Quran tiap Nabi Muhammad pidato maklumatkan diri mesti dimukadimai qul innama ana basyarum ora sabi hukum mislu itu cara ilmu balaghah persis. Kalau sabi itu mirip, kalau mislu itu sama persis. Dan Nabi kalau pidato ana innama ana basyarum mislu. Cuma yuha ilayya. Aku manusia persis kowe. Ini penting untuk menjaga energi tauhid. Mulane kadang nggih wali-wali jaza, wali-wali nopo. Niku makom-makom ngoten niku memilih supaya ada salah. Kula nggih nate istikharah Gusti napa kula perlu salah. Lah potongan kula wis akeh salah, dadi ra usah njuk salah wis salah. Tapi tak niati. Mulane kata sing kanca angkatan kula, Gus kula njuk ijazah Gus. Maksudnya ngawur kok jenengan tepi bawah iku makome kudu kelas ya, ngono gak iso nek kowe. Kepingine dekne rada uraan tapi tetep tepi bawah deh. Semangsane maca hizib safi wah buyut temen. Dianggap ora cara santri ya wibawae perkara maca hizib safi wis ismul azam. Itu tidak bisa, tidak begitu Mas. Ngawure ulama itu dielmoni, paham nggih napa? Termasuk niki, Nabi ku cerita ana sayyidun nas yang bisa mensyafaati fi faslil qadar. Tapi ngendikane teng mriki jelas. Wa kanat tujibuhu fanaha samin hada satan. Malah pas dahar ngendikane pas napa? Dahar. Jadi ora terus wetunan, minyakan, dehem. Paham ya? Ngendikane pas napa? Dahar. Wah, nak aku sampean sampe melok ngomong kaya aku kula tok mawon. Dadi sampean dipasut aja mandi maksudnya. Ternyata itu esensi betul. Artinya esensi begini. Karena unsur basyariah Nabi mulai sugeng sampai generasi tabi'in sampai kiamat. Diriwayatno basyariah iku wong Islam ra tau kepleset nganggep jenenge Nabi Muhammad sebagai anake pangeran atau Sementara Isa karena riwayat terputus campur aduk kultus mitos dianggap anake. Mulane saiki dilatih jogeman kultus, jogeman ngrusak. Niku ngrusak. Saiki wah kultus mitos. Sampeyan Islam ora ono iki piye? Sampeyan Islam ora ono iki piye? Cara aku tambah apik awon. Ora ono diganggu, ora ono tambah apik ora ono sing apa? Lah nek ngene bener misale Mustofa ngelem sampeyan ora ono Gusbah ora ono gentine. Lha pancen gawe musita ora ono gentine ora. Tapi sing ngurus Islam tetep ono, paham ya? Sing ngurus Islam tetep. Mulane Sayyidina Umar ketika didhawuhi oleh mereka-mereka yang seneng, ya Amirul Mukminin istakhlif. Mbok jenengan nunjuk sinten penggantine jenengan ben jelas urusan Islam ben ana sing ngurus. Jawabe Umar napa? Aku iku nak diarani pengganti, ya ora pengganti. Wong sing tak genteni luwih apik. Iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selawase pengganti beliau ora ngarah ana. Wong Nabi itu orang terbaik. Tak top-tope wong genteni Nabi tetep ra iso. Wong Nabi manusa sing sempurna. Mulane ketika era Umar istilah Khalifatur Rasulullah dihapuskan. Abu Bakar itu gelare Khalifatur Rasulullah. Era Umar disebut Amirul Mukminin. Mergo dekne duwe ide Rasulullah enggak pernah tergantikan. Lah Abu Bakar wong lugu diarani pengganti ya meneng ae. Ora kok beliau GR pengganti Rasulullah nggih boten aja wong lugu. Abu Bakar wong napa?
Kayak misalnya Mustafa alam soleh yang menengahi orang protes. Orang kok krono ngaku soleh, pancen wong lugu menengahi. Darani soleh ora soleh yang menengahi. Mate ana wong lugu. Tapi nek wong ora lugu bata, misalnya Rukin narani soleh bantah kan. Mboten soleh Gus, narani soleh. Ya maksudnya ben ana sing darani soleh kan. Abu Bakar itu sahabat gelari khalifatur apa? Rasulullah. Tapi era Umar boten kersa gelar. Ketika beliau istakhlif ya Umar boten purun. Mergo kalau saya pengganti gak pantes. Mergo sing tak genteni wong sing jelas luwih sempur. Semenjak itu beliau mempopulerkan istilah ya Amirul Mukminin. Mulane sampeyan nang hadis-hadis serang arah muni khalifatur Rasulullah. Anabi Hafsin Anabi Hafsin Amiril Mukminin. Kalau Abu Bakar cek khalifatur Rasulullah. Utsman ya khalifah meneh. Ali rada nakalan dhewe karena apa napa? Ali rada keren. Makanya gelar papat itu Umar itu yang pertama. Kenapa begitu? Ya untuk menjaga konstitusi tauhid. Karena Nabi era sahabat tabi'in dikenal kersodahar, kelira-keliru. Besar-besariah lho, mboten keliru maksiat nggih. Akhirnya Nabi diyakini jelas manusa. Ora kita menusane piye, perang Uhud dipanah ya rampal tenan untune. Nggih rampal apa? Salat yo tau model anyar kanthi diarani Kanjeng Nabi nate salat zuhur. 2 rakaat salam mulai. Sempat leren teng pintu. Jare sahabat sing lugu-lugu, wah cocok iki salat model anyar. Zuhur 2 rakaat, zuhur apa? Akhirnya ana sahabat sing brengkel ya cara saiki model Rukin, model nganggur-nganggur kan brengkel. Ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita. Niki salat model kotor napa pancen jenengan lali? Aku siroti salat amnasita. Akhirnya Nabi balik nah madhep jamaah. Abu Bakar menang, Umar khusuk-khusuk sibuk kan menang. Ahakun maqala hudul yaden ini persis lafadznya. Ahakun maqala hudul yaden. Apa benar yang dikatakan Dzul Yaden? Bala ya Rasulullah nggih jenengan salat ping 7. Barang mau ngomongan Nabi balik nang imaman damai, ya takbir tok. Langsung takbir wabar kita bedok ping 7. Olah cara pakai omongan batal barang itu repot. Yang jelas, aku ngomong jarak loh. Nah artinya betapa besarnya itu kelihatan, apa? Loh, kita lali nih. Bahkan yang Quran biasa, sanu keri ukafalatan. Saya jangan istisna illa masa. Saking kepingin dan Nabi kita menuso. Jadi sifatnya Nabi ku lucu teng Quran. Sifat sing kemenusan kabeh. Lah mosok Nabi tok disifati Quran innaka mayyitun. Mat kene ben mate. Lho keren ta ora? Sifat itu keren ta? Wong kok mau disifati innaka napa? Mayyit. Tapi wong nak wis usul ilang wae kados kula kan tadi. Nak wis usul sadar tenan pentingnya sifat ini. Lho kula ngelam awak kula bukan karena saya merasa walinda, tapi ini penting untuk menjelaskan tauhid. Orang yang sudah usul sadar betul bahwa ayat ini energi tauhid. Innaka mayyitun energi napa? Fala yu'bad, maka Muhammad jangan sembah, ikuti saja cara beliau bertauhid. Jangan sembah, ikuti cara beliau tapi jangan sembah karena innaka mayyit. Kulo nu nangis sama ayat-ayat niki. Sementara sampean ngelem nabi sing sing transaksional, ngelem nabi syafiul khalqi. Senengane ngelem nabi syafiul maksudnya isfa. Ayo. Masa saroku tiap mubalek MC Nabi Muhammad ingkang kita tinggal tenggo-tenggo napa? Untuk selawat arang-arang menengga-nenggo. Ngelem arang-arang aja sapaan. Kula sing ngelem Nabi murah-murah ora tau njaluk napa? Sapaan. Iku mantep disapaati. Maksudnya mboten pantes, maksudnya wis kampanye ini terus terlantar ora pantes. Ora pantes. Sanggih kusnudon kula teng Allah Subhanahu wa taala. Itu begitu. Ayat-ayat innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Ada ayat lagi nak mboten salah teng akhir juz 19. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Terus ana sebut illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Rasul disifati wong sing mangan pakanan lan mlaku-mlaku ning kerene dia sifat iku kerene ning ndi. Sementara kita nak nyifati wali kiai wah tok ora temu mas tahun. Malah ra keren antara tone pasar malah ra keren.
Wong sifate mursalin ila innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa? Kula nyaran boyong teng Rembang teng Narukan niku kan jarang to kiai dolan teng pasar. Kula nyaran boyong dolan-dolan. Pertama wong do takok, saiki keton takok. Ya kate ana sing blotok takok mergo ngrasa kanca. Alasane napa lho Gus? Jenengan buwiti nang sini pasar ambek anake. Kowe takok khusnudon apa takok rasa takok. Nak takok khusnudon tak jawab. Alasane kiai iku nganggur mlaku-mlaku ketok sibuk. Wes jelas to. Ora kejaran mengalim mesti didalile to. Mula nek wis yakin ora tak takokno kowe wis yakin. Sajane jelas ayat iku jelas wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Aku ora tau ngutus rasul kecuali di perilaku seneng mlaku-mlaku ning pasar. Lah aneh. Wong sifat kok dirimo diarani mlaku-mlaku ning mbok darani poso-poso wisol ora metu 40 dina. Ora mau disifati tukang mlaku-mlaku ning apa? Ternyata ini menguntungkan, cara energi tauhid menguntungkan. Karena kemudian tidak ada sebersit paham pun kalau itu Tuhan. Kok ketok marung ning pasar ra ngarah mbok arani pangeran. Paham nggih? Pangeran jadi yang teguh kan gak mungkin. Salahe Nabi Isa kekhusukan, paham nggih? Mulane Nabi Isa satu-satunya nabi sing audite paling repot. Gara-gara aku khusyuk. Sampeyan delok teng juz 6. Satu-satunya nabi sing ketemu pangeran ditakoki ngono Nabi Isa tok. Isqala wa ya Isa anta qul talinasi takhuzuni wa umya ilahi min dunillah. Isqala wa ya Isa anta qul talinnas ittakhizuni wa umya ilahi min. Gak ngono sak kowe kudu-kudu dadi pangeran asal usule piye ngono kowe sing ngomong. Anta qul talapa linnas. Anta ana ta sira Isa qul talinnas ittakhizuni wa umya ilahi min dunillah. Satu-satunya nabi sing dicek pangeran ngono Isa. Mergo dekne tok sing kecelakaan ada ke pangeran. Aan taqul talinnas takhuduni aan taqul talinnas takhuduni wa umya ilahi ini napa? Nabi liyane ra ngarah. Kok nabi liyane ngarah piye? Adam gagal dhisik Qabil Habil. Adam ku nabi sing gagal dhisik Qabil. Wong tukaran paten pinaten. Nabi Nuh ya gagal didik bojone, didik Kan'an, gagal ping pindho. Aman sing gagal-gagal. Ibrahim gagal didik bapake. Nabi Muhammad gagal didik pamane. Aman. Gagal aman. Pamane kena gagal ora samriah. Nabi Isa sempurna. Napa? Sempurna. Gara-gara sempurna malah kepleset dianggap mergo ora ono wong ora tau salah kecuali pangeran. Kira usah maksa salah, wis salah lho. Dadi kira usah maksa salah. Kowe bar ngaji kira usah maksa salah, nggih mergo salah bolak. Nabi Isa ditakoki ngoten. Iqala wa ya Isa, a anta qulta linnasi takhuduni wa umya ilahi min dunillah. Jawab Nabi Isa nggih mriyang tenan iki. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li biha. Gusti mboten mungkin kula damel ajaran kecuali sing bener. Nabi Isa ketok depepes kau deh. In kuntu qultuhu faqat nak pancen kula nate ngomong ngoten mesti jenengan pirsa. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu wa rabbi wa rabbakum. Sing mari melas ngene iki wa kuntu alaihim syahidam ma dumtu fihim. Melas tapi rada kurang ajar. Kurang ajare ngeten mergo falam matawafaitani kunta antar raqiban apa? Gusti kula mboten nate nggih ajaran sing sesat. Karo dene to Gusti, kula niku zaman kula tunggoni dereng enten sing nyembah kula. Perkembangan niku sause kula mati. Pas kula mati mun mboten derek-derek jenengan Gusti sing roh pirsa. Iki ambi ayat iku. Wa kuntu alaihim syahidam madumtu. Kula saged ngontrol umatku zaman kula tunggoni. Falam mata wafaitani aku tak antar raqibah. Sause kula mati pun urusane. Ya Allah, Nabi kan Nabi Isa ya. Loh kabeh nabi ndak apa-apa itu kemanjaan kepada Allah. Semua nabi itu manja sama Allah, mesti begitu. Dan kemanjaan itu sah. Bukan berarti melecehkan Tuhan, ndak itu sah. Semua nabi, semua wali juga manja dengan Tuhan.
Kaya kula niku yakin yakin tok rahmati Allah. Kula mboten nate terbersit pikiran untuk ben disiak-siakno pengen bener. Sampai sekarang sampai detik ini pun kula ora tahu terbersit yakin. Misale piye Gus suatu saat jatuh Gus sebenarnya kena ora terus wong ra seneng pangeran. Pikiran ngono niku wong ra seneng napa? Kula nu yakin kaya sing aran hikam Gusti riyen jenengan welas mbek kula sedurunge gawe kula mosok barang wis kula wujud malah jenengan ra welas. Sing bener wae Gusti. Wali-wali den Amerika. Oh. Itu saking manjanya sama Tuhan. Nabi Musa nggih ngoten. Bareng-bareng nulung anake Nabi Syuaib mek banyu. Ndene ikhlas nulunge ikhlas. Tapi dia tetep Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Gusti soal ikhlas Gusti, tapi kula manusa buta mangan. Ikhlas soal buta mangan iki buta. Dadi iku sing dinut mubalek. Pidato ikhlas, salam nambah buta. Pakai Allah. Iku kok Nabi Musa nulunge ikhlas. Buta ya Bu. Buta wae repot. Pangeran disibukno mbek nabi-nabi sing ngaten iki. Nabi sampeyan terjawabane wa kuntu alaihim syahidam madum tubihim. Falamma tawafaitani kunta antar raqiba wa anta ala kulli syai'in. Akhirnya beliau ngetokno ubudiyah. Intu adzibhum fa innahum ibadu. Kalau memang orang-orang itu salah jenengan siksa monggo niku kawulane jenengan mboten kawula kula. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nak jenengan sepuro nggih monggo wong kawulane jenengan sing bijak. Walhasil terus Isa gak melok-melok, gak mau. Tapi makom ra melok-melok ini kalah tinggi dengan makomnya Nabi Muhammad sing melok-melok, yaitu beliau demi menunjukkan tauhid ngetokno kemanusanan. Sampai teng riwayat ngali hadis Nabi nu saking ngetokno manusane niku sering dahar. Ngetokno nak sering dahar. Mboten dahar warak kaya rogen mboten. Pokoke ketok napa? Ketok. Saking ngetokno napa? Lho Nabi nu sering sampean delok sing nate-nate ngaji tahqiq sampean delok. Nabi itu sering lho ngimami subuh balik, temen teng masjid balik. Bareng balik terus ketok baratus yakturu rasuh napa? Ma. Jadi gamane lali dereng adu jinabah terus balik malih atus teng masjid. Tapi itu justru menolong tauhid Islam karena akhirnya Nabi Muhammad gak tahu disangka jadi pengen. Makanya makomnya Nabi Muhammad Sayyidul Awalin wal Akhirin karena semua polanya itu didesain untuk mengamankan tauhid. Gampang ada Nabi Isa setengah tebar pesona lho, gampang kabeh. Cara nak karo kangelan wis ngono ae gampang repot. Lah saiki tak bedhai. Sampean khusuk serbanan atau keturunan, luweh wedi jatuh apa wedi pangeran? Fair. Nak kowe wedi pangeran ra wajib nang keturunan. Ayo takokno peke dhewe ketu wajib lho ora. Nggih mboten. Wedi ayo wae aja. Jelas ora kowe pangeran keturunan apa? Sing mosok kowe keturunan citra to. Tapi rasa anut, maksudnya ini cerita. Wah, yang kuat lakoni ngoten kula. Kula iki biasa. Aku kula biasa ra ketunan tetep mulya kadung mulya. Oh, nate wae ana yen. Agame nate bawa. Tapi kula ini pengagum Nabi Muhammad ini. Saya itu pengagum betul. Pengagum yang paham, pengagum yang apa? Belum teng riwayat-riwayat, masya Allah, sampai ada riwayat hadis dari Aisyah. Makanya sampai carane mandi junub, carane ngumpuli bojo, paham kabeh umat Islam sak donya. Gara-gara riwayat Aisyah, riwayat Zainab, riwayat macam. Dan itu menolong basarnya. Kesannya kan hanya urusan seks, tapi ini menolong tauhid, menolong apa? Ya biasa Zainab cerita. Ihtasaltu ana wa Rasulullah min ina'in wahid. Makanya ning hadis-hadis kan biasa riwayat. Babu jawazil muslim min ina'in apa? Wahid. Riwayatnya seperti biasa aku hadis mbek Nabi berduaan padahal ada emosi situ. Artinya itu menunjukkan betapa basariahnya Nabi napa basariah napa? Nabi nak wedi bojone mulai rawani mulai. Ya temangsa ngarep omah turu ora burero mergo wedi nek Aisyah lagi grembeng lagi napa. Lah Nabi rawati Aisyah ya Aisyah putrine Abu Bakar donatur paham napa? Wong bedho anake donatur terus sungkan. Tentu napa?